kang dadi lamunan. Sumripit angin ratri tansah nganteni satyon rajang talenging
langgaran kowe tak kartu apa saiki aku wis gedhe iso golek duit dhewe senajan biyen mung iso
wong kowe kenyataane dudu aku ning jero atimu.
Gusti
Tobat kapal mbok kadang lurus kadang minggo dongakno ben kapok aku pengen oleh deno wis taun-taunan aku waleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman bersama KMD Kembar Musik Digital. Penduk dino santri lulusan pondok isih perawan durung tau ketemu tak arewangi sarungan gawe sangka assalamualaikum lakokno bapake mlero tak arewangi ngempet orang ngerokok maca sopan ben koyo nang pondok elah dalan suangku lali nyoplok jare bapake aku koyo santri pakok ayo Mas Arga tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggo dongakno ben kapok aku pengen oleh deno wis taun-taunan aku waleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggo dongakno ben kapok aku pengen oleh deno wis taun-taunan aku waleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman amin ya Allah kapok Mas
Ser
iki sak tenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungono tangisku beci eko milunga saka uripku pari pasang rangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sapurane yen gawe lara hatimu Mas Walden Dalem Dek Niken. sing sabar ya Mas Yen pancen iki keputusanmu tak tampa, Dek. KMD kene opo sikapmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentengke wong liya opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara sesat ning jero dodo pancen larakake karep kepiye maneh kowe wong randuwe aja selak batinmu marang kahananmu kang mas pupusen rasa tresnomu Apa iki sak tenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe kadung mati rasaku kang mas rungono tangisku beci eko milunga saka uripku mari pasang rangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara hatimu Dek Niken, matur suwun ya. Ki apa? Pokoknya kabeh cerita bakal tak simpen lan tak mendem apik-apik. Kata-katane kok kaya sesat ning jero dodo pancen larakake karep kepiye maneh kowe wong
sangka